Ya jaitan Antasena. Sedalan-dalan aku kok jotosi. Sedalan-dalan aku tak taboi karepe piye? Orang gruduke Pak, kakene Semar nendi? Tekan ngendi wae tak jotosi kowe Pak Dik. Aku cubriya karo kowe. Kowe melu dadi kongkonane Siwa Ngastina supaya mbondo karo Semar. Ora, aku ora ngopo. Ha sapa? Antasena jaitan. Aku ki wong tuwa. Ha sapa apa? Edan, Antasena kaya wong keranjingan ngantemi wong tuane sampe naik dhewe. Lha kok dadi aku sing dituduh kaya ngene iki piye kanane? Wah, iki menungsane parat kowe. Kebabak bawatnya bentar, bawatnya bentar. Kebabaknya munggu ngaloko. Wedyani sopas ya, Drew. Betoro guru nggawa wadyabala dewa telu cacahe, Semar nggawa wadyabala. Wong nekat telu cacahe. Kakang Ismaya. Manik Maya iya. Wonten menapa dene jeneng andika Kakang Semar rawuh wonten ing Kayiwangan. Guru. Mancen niatku aku arep nanjike karo lakonku sing bola-bali tak lakoni ning jagat. Ora kaya sing nak lakoni sak gedhakan iki ora beda. Pendhak-pendhak Kurawa Rembugan, pendak-pendak kula war mateni Pandhawa, Semar mesti kesembyok ing Aradan. Semar mesti melu-melu dadi undering perkara. Tegese Semar ora kleru, ora luput melu ardi jongko matine iki janjane aku tak takon. Iki kepiye to perkarane? Nggih. Inggih piye? Ayo kowe bloko. Sejatosipun pancen saestu kula ingkang ngingerke blatipun para tiang-tiang saking negari Ngastina. Tumunten kula menika nalindraning para dewa wenang damel mubah musi ing manahipun para titah. Wenang damel lampahanipun para titah. Tumunten kula ingkang nglebeti pemanggih menawi Semar utawi Kakang Nayantaka kedah sirna. Panci mekaten Kakang Nayantaka kula ingkang dodho dhateng lampahan menika Kakang Semar. Kosek. Kok kowe iso omong kaya ngono? Aku saiki tak takon karo kowe jane luputku apa, salahku apa? Aku wis trima urip ana ing jagat, aku trima urip ana ing donya. Kowe dadi ratuning para dewa. Aku ora tau ganggu gawe karo kowe, kok kowe pendak-pendak ganggu gawe karo uripe Semar.
mongko jagat karo kadewatan kuwi adoh parane. Amargi kula menika rumaos sakit manah kula. Lara perkara apa? Sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kalian kula, namung wonten setunggal titah ingkang boten nyembah kalian kula. Boten tata krama, boten basa. Inggih menika Kakang Nayantaka, inggih Kakang Ismaya. Wages mingerke blate wae piye? Aku ki kakangmu lho, Guru. Aku ki wong tuamu, aku ki kakangmu, aku ki dulurmu sing luwih tuwa. Lah kae. Kae. Aja sembrono. Kae nek nganti ngenengi apa ta apa? Isa katriwandan. Cekelen sikik, tak leren leh kumayang. Daripada kenapa-kenapa. Kowe sembrono ora gek cekat-ceket. Bleseke dengkulmu mlocot kuwi. Nek ijek urip terus mak cenut ngono apa? Kowe iki ngrembug apa Pak malah? Panjen Bagong iki panjen kurang ajian. Kowe iki ngopo emer ora ana wong kleru kok. Aku sing disalahke. Aku tak takon. Aku wis ngalah karo kowe lho kok isih tumindak kaya ngono. Aku iki wong tuamu kok aku kon basa karo kowe nek aku niat biyen kowe ora dadi dewa. Nek aku gelem matur sak nyatane lakon sing kelakon kowe ora bakal dadi nalindraing para dewa. Ning mergo aku karo Kakang Tejo Mantri nalika semana trima ngalah, kowe dadi dewa, kowe uripe ning kayangan, aku uripe ning jagat. Donyane wis beda. Ning kok kowe isih duwe rasa sengit karo aku. Karemu piye? Kakang Nayantaka, piye? Pancen saestu mekaten. Badhe kula silak ana tanpa guna. Sakmenika ngaten kemawon. Menawi Kakang Semar mboten saged pejah mapan wonten ing Madyapada, tumuli sak mangke langkung prayogi menawi Kakang Semar pejah wonten ing kayangan. Lho, kok ucapmu kaya ngono? Kula ingkang badhe nyampurnaken gesangipun Kakang Nayantaka. Weh, lha, Gong sabar, Gong. Sabar, Gong, sabar iki ning kayangan ora nekat ora. Wah, keloro-loro artiku krungu suarane guru tanpa murid. Sapa guru tanpa murid? Kowe. Bathara guru kok guru tanpa murid. Dadi pancen wis mbok niati to? Estu sampun kula niati. Kula badhe saya kuncara, kula badhe saya ketingal dipun ajeni menawi tiyang ingkang mboten nyembah, mboten basa kalian kula sirna saking lumahing bumi kreping langit. Wah, pancen iblis tenan. Pancen wis ora kena disewowo. Pancen kowe pancen nek lagi kepanjingan jiwane iblis. Ora mantra-mantra sipating dewa. Ning kaya pancen kowe ora pantes dadi dewa. Nek kowe pancen niat arep mateni karo Semar nyampurnake Semar. Ayo. Rupak wani jembar wani kula ingkang badhe wantun dhateng Kyai. Pancen setan kowe. Iki nulo gareng arep ngopo? Iki sapa iki? Ulun Bathara Indra. Wah, keparat kowe. Arep ngewangi bapakmu kowe. Kowe ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakmu. Ayo, aku ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakku. Kesusur-susur ya, Truk. Ayo alon-alon. Ayo, rupak wani jembar mani. Wilah, wani karo dewa sing tak wedeni apamu. Stop. Sawai iki Bathara Brahma. Weh lah, nyilih rek to. Lho. Nyilih rek. Kuwi dewaning geni to. Nek pancen dewa-dewa ning belane Bathara Guru, aku sing ora nrimake tan trimane Petruk Kandung Bolong obrak-abrik kayangan. Iki Bagong. Heeh, ambek dewa dame wae. Rame piye rasah gelut. Wah wis dadi gelut rame kok dame. Aku wis dewaning pepati ngono aku tak jabut nyawaku. Ora malah rekoso aku. Nek aku mati piye yo? Bojoku anakku piye? Iya, iya. Gunane apa gelut ta? Mbok rukun. Ning pukulan Bathara Guru wis gelut karo bapakmu Semar apa awake dhewe ora gelut? Ning janji? Janji piye?
Ora entuk jabut nyawa lho. Ora aku. Aku kalah nek kowe jabut nyawa. Aku ora iso jabut apa-apa e. Ngene wae. Entuk jabut ning liyane nyawa. Yo. Ayo wani ae. Aku ngerti kowe ngaren jabut jenggotku ta kowe. Heeh, kemlawer ya wis liyane jenggot yo. Wah, sak gegem yo. Ora kata kaya tomat. Tomat dengkulmu mlocot kuwi. Piye sida gelut ora? Oh, kowe ora bali saka kayangan. Aku tak pateni wae. Weh, lah pati kok diame-ame. Ya omah dipati. Mungso Bagong entuk mungso tenan. Wae gaglak lima, gaglak segamu. Ana ora? Ora ana, ora ana sanane. Aku apa-apa doyan. Wah. Ayam amuk wae. Pancen digatekke kok. Aku ora jelas e. Aku mau ngomong apa? Emang apa ta? Baigun. Wah, diwas tak gaweke wadah idu. Krunguku paidon. Ya ampun, kok. Aku kudu piye menghadapi dirimu? Tobat. Awe ra ngerti, aku mau ya ora cetha kok. Pertama tak ulungi rek ya ora gelem. Awak muni Baikon kok tok kaya irek. Ora adoh banget to. Bareng aku muni Baikon kuwi oke. Aku digolekke dus. Kon nggo idu anggape aku mau masuk angin wae piye. Maaf, Tru, maaf. Ora jelas kok ya. Tanggo nyemprot kewan-kewan iki ra mlebu ning jare wong. Bola-bali wis cekat-celki celka-celki kok. Petro, dalem pukulun, menengo dhisik. Niki lho Bagong, niki lho pukulun. Bagong kena ngopo Petro? Wah, sampeyan nek kula critani malah mangke malah mboten prayogi.
orang cerita-cerita lho Tru. Ora. Isen aku. Aku iso ale wis sudah rungone. Ha iya. Ora nek omong njaluk ki seru, seru mlebu mik. Oh. Cah payah ora. Meh padha lho. Ha iya wis ngerti. Paidon. Baikun. Ha padha ta? Berarti aku kan ora salah-salah banget. Oh salah ya wong semprotan kok karo dus. Ya ana hubungane lho, ana wis bar tok semprot ki mangkon ki lebono dus maksudku ngono. Ya ora. Senake bungke cahe dan. Senake kancane dijaluk. Oh. Guru. Eh, pukulan jaluk pupu. Guru. Pupu dengkulmu melocot ora. Ayo nak krungu ayo. Wonten dawuh pukulun. Apa ing kita rembug jroning kayiwangan sayekti ulun wis ngawuningani kebangeten timen. Apa kita ora mersake kalau Semar? Ora mersake karo kadang kita. Semar wis gelem urip ana ing jagat. Mongko Semar tanpa derajat, tanpa tapangkat, tanpa bondo, tanpa dunya. Uripe Semar kaya wong popo, ngulandara, uripe sarwa sekeng, sarwa ora kecukupan, sarwa ora duwe, mung dadi titah lumrah. Kita ing kedunungan derajat pangkat bebasan sundul langit derajat pangkat lan semat kita. Nanging teko kita isih duwe rasa gedhing keburu sengit kelawan Semar. Mumergonggon kita kuwatir kelawan Semar sabab Semar ora gelem basa, ora gelem unggah-ungguh, sarta ora gelem nyembah kelawan jeneng kita. Apa isih kurang titah ingkang semono akeh wis padha nyembah kelawan jeneng kita. Semar kuwi wis rekoso Manikmaya. Ismaya kuwi wis urip ingkang kebak prihatin lan popo cintraka. Kena ngapa isih mbok gawe supaya titah ing ngamapanan negara Ngastina padha sengit lawan Semar pekasan jongko patine Semar kebangetan timen kahanan kita mulo kang sangga kuwi kanggo sarana nggon kita wis gendak sikara lawan Semar Badranaya Bathara Guru ora ketang ngamung sedhela kita kudu ngrasakake urip kaya dene Semar Badranaya mandi ucaping kuwon Bathara menang. Kulun kula nyuwun kawelasan sampun kados mekaten. Weh, Semar ana lho, Tru. Sing asli sing endi? Kae cetha sing mburi di mburine bethuk purpurun sang Hyang Bathara. Sapa kae, Tru? Kulun Bathara Paut, Paut dengkulmu. Cah cilik ya yane klithian ya, Tru. Ha iki dewa ya, Nyuk. Kae iki dewa malah Bathara Guru kalah derajate karo kae-kae mbahne Bathara Guru. Masa? Heeh. Kok untune buta? Wah. Engko nek disotke dadi uler tenan lho. Ora sembrono to, Gong. Kula nyuwun pangapunten. Wis kita kudu ngrasake dadi kaya dene Semar. Rasakno. Urip kaya Semar kuwi ora enteng. Badranaya wonten dawuh ulun. Ayo, kita ora ketang sedhela dadi yo diwaning para dewa mapan ana ing kayiwangan. Sak tutuk kita nggon kita mapan ana ing kayiwangan Surabaya. Semar ing kedadian saka Bathara Guru kita momong anak-anake Semar ing kebak kurang ajar. Bagong kae yen karo Semar bapakne tumindake kurang ajar ning Semar meso sabar meso ikhlas rasakno yen dadek guru ngaku kurang ajari karo anak-anake Semar. Ben kita ngrasake kaya ngopo sengsarane kadang mutuwa ismaya nggone urip ana ing alam kadang.
Sorotan badang Koko Prabu, Koko Prabu Sri Bathara Kresna wonten timbalan yayi estunipun anggen paduka. Kula aturi rawuh wonten negari Ngamarta ingkang rayi menggaliaken perkawis Kakang Semar Badrana ingkang sampun sawetawis mboten sowan wonten negari Ngamarta. Koko Prabu, menapa Yayi Janaka mboten nanjiaken kelawan Kakang Semar? Menapa to sababipun dene Kakang Nayantaka mboten kepareng sowan wonten negari Ngamarta? Koko Prabu, dereng pikantuk dawuh saking Koko Prabu Ngamarta. Mila ajri raos sing manah kula menawi kula ngrumini dhateng wasisaning Nalindra Ngamarta. Inggih menika Koko Prabu Puntadewa. Ora kudara apa ya ora nanjihake. Ora jeneng aku rupa-rupa gedhang. Nanging aku uga ora beda karo Janaka. Yen durung entuk dawuhing barep, tangeh aku wani nglakoni sowan utawa tilik marang Karangga Dempel. Nanjihake lawan Semar Badranaya. Koko Prabu ingem katen sak mangke Koko Prabu mugi kepareng ngonggali nganti dateng kadang kula salah setunggal kepareng ngoto tinju dateng Karangga Dempel nanjaken dateng Kiai Semar wonten menapa dene mboten kepareng sowan wonten negari Ngamarta. Koko Prabu miat langening kalanggiwan klar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem solo tetan padang kasoran bacaring purnameng gekono dasari mongso katigo ing dereng ngantos sami mbal wacono paripurno kedadak swaning kilar Semar Badranaya dumrajak tanpa larapan nganti sanggya para putra Semare koten prayetna smuliris Thank you.
marekoten prayitno semuri resiko balik titiyoni gondoyoni trisonyo purnomo sasi ing koko rabu nembe dados raosen teko meniko Kakang Semar sampun suwan Kakang Noyontoko podo harjo sak praptaniro blegeduwek sak dulito lit inggih sinuwun kula ngaturaken bekti kula kunjuk diwoji iya Kakang Semar ora liwat pangestuku tampan ana nggih kula pundi nggo jimat Kakang Semar podo harjo sak praptamu sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den iya Kakang Semar kok kaya ora kepenak awake masuk angin niku piye mboten. Lah kok suaramu kaya aradat sabene. Ah. Pancen kados ngaten sinuwun. Kakang Semar Podorarjo. Sinuwun anu sapa anu sinan Ndara Janaka wilujeng. Dipol Podorarjo sak praptamu. Ndara warku Ndara kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Apa to sababe dene Kakang Nayantaka musawetara wektu rasuwan marang Projeng Amarta. Yen to pancen ana piranganing Pandhawa ingkang gawe kogel kagelan atimu, Kakang Semar. Samengko Kakang Nayantaka ndak aturi paring dawuh, yen Kakang Semar darbe panjaluk, panjaluk mopo Kakang Semar? Nuwun sewu kula niku suwe mboten sowan menika mergo nembe ngrancang. Ngrancang apa Kyai Semar? Anggen kula bangun desa. Mergi kula kepengin bangun desa Karang Kadempel mboten kok bangun wewangunan sing apik mboten. Nanging kula kepengin bangun karukunan katentreman sing mapan enten Karang Kadempel. Ning jebul syarat seranane kok angel, kok abot nek mboten kula aturke niki mboten ajeng kelakon. Ning nek kula aturke kok damel sakit penggalipun Pandhawa sewiji-wiji. Syarat seranane apa Kakang Semar mara gage matur marang panjenenganing sun. Sasmitaning jawata ingkang kula tampa. Syarat seranipun boten sanes Karang Kadempel kudu ditumbali ngangge getihe Ndara Werku Ndara Den. Semane pancene ora kena dikandhani kok. Aku ora iso marah kowe to, Pak. Ora sok wani matur kaya ngono. Engko kowe iki ngrekoso nek kowe wani matur kaya ngono. Ha ning ayel ya, Reng. Ha apa? Atone ndasmu lho, Reng. Ora kompak babar blas. Wah, aku ya krungu dhewe kok ya, Kang. Wah, jan kuwi Ndara Werku Ndara wis jumeneng ning ngarepmu kuwi, Mir. Omong sisan. Piye Ndara Werku Ndara ikhlas apa ora? Pripun, Den? Ikhlas napa mboten sampeyan dadi srana kesempatan gegayuhan kula mbangun desa Dipol ing mestine aku ngajeni karo kowe ing mestine aku nyembah karo kowe yen perlu upama kowe dudu derajating wong loro saudon telu saurupan mergo nggonmu wis momong marang para Pandhawa nang apa ya pantes kowe ngucap kaya mengkono yen ngono cetha yen to kowe sejatine ora tresna karo para Pandhawa ora tresna karo Werkudara wah mek perkara bangun desa wae kowe dadak gawe pepati kowe dadak nganggo syarat srana sing gawe kapitu naning Werkudara piye Bagong mengkari gelem apa ora ngono mengkari gelem apa ora nek ora gelem tak rudha paripeksa nek ora gelem tak rudha paripeksa wah Dipol kowe
sik ngajar ora awake dhewe. Ning ndara werku dara. Kuwi dosa lho kaya ngono kuwi. Tak mut ndasmu lho, Reng. Iki wis dadi sistemku, wong iki dadak mesti ngendon-doni. Neng nganti kaengku sing dadi Semar kuwi cilik lara gedhe tekaning pati, dewa lara. Dewa ora iso lara, ora iso mati. Diajar kaya ngapa ora bakal iso mati. Wis men, men kapok. Men jerah. Apa? Jerah. Jerah iya apa? Jerah isin. Wah, payah jerah kapok. Heeh. Men ora bebeda karo uripe bapak ning alam Padang, Rek. Disiksa ndara kula ampun ditendangi gunane apa kowe suwita ning negara Amarta tundhone wing kaya ngene sing tok lakoni wah kebangetan wis Semar wah diuripi ning Amarta ning kowe malah sajaya arep mipri kekuataning Pandhawa wah edan kok gawe gumun to bab napa lho biasane bapakmu kuwi nek dipiloro karo wong kowe iki mesti padha runtik lah kaya ditendangi werku dara kok kowe do meneng wae sing kurang kaprayitnan kuwi sampeyan lho kok kowe nyalahke aku salah gunane apa kedapuk titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu kudune iso nyawang sapa to Semar kae sejatine ora mentuk kandakan ngapa durane su orang nyambut gawe ngapa mentok kandakon ora edan sing edan kowe us aku ki ratu ya tok undhek edan ayo disawang kanggo permana jati sapa sejatine Semar kae kowe lah dal kok dadi saka yang ngono kedadeane. Nah, niki kula critani. Wau bapakne gelut karo sing dadi Semar niku. Lho, gelut? Nggih. Lha apa perkarane napa kula ora ngertine bapakne adine patene karo Kurawa. Sinuwun Mandura rawuh teng Karang Kadempel. Bapak niku ajeng rancang bangun desa Sinuwun Prabu Sinuwun Mandura rawuh kesusul anak-anak Pandhawa. Kurawa bubar mungsuh anak-anak Pandhawa. Sapa anak-anak Pandhawa Petra? Ndara Garukaca, Ndara Antasena, Ndara Antarja. Lah Sinuwun Mandura niku sak perjaka karo bapak niku kok sajae kaya atine niku ora trima. Semar kowe iki kok ora gugat ning kayangan to. Kejanjane ngopo? Lah kok Kurawa ujug-ujug kepengin mateni karo kowe iki nek ora ana sambung rapete karo dewa tangeh lamun mergo ati lan pikirane manungsa iki sing ngobahke para dewa. Nah, bapak runtik atine. Tak tanjike teng kayangan. Kula alegane kali Bagong melu mriko. Kulo alih-alih karo bangku ngamuk teng rika dewa-dewa bubar bapak gelut karo sing dadi Semar nika. Iya, terus Sang Hyang padha wenang medhun. Dukane sing dadi Semar nika. Kowe kok ora ngrasake Semar to? Semar ki urip ning alam Padang, Semar ki urip ning alam donya wis rekoso dadi wong sekeng, dadi wong ora duwe tukang momong. Kowe wis kebekan derajat pangkat dadi nalindraning para dewa kok isih duwe rasa gedeng karo Semar. Nek ngono hukumanmu mung ngrasake kaya dene urip kaya Semar. Jelek. Dadi Semar sapa? Nika wau. Lah terus Bathara Wenang wis Bagong Petruk Gareng mangsa boronggon mumurba masesa. Semar iki tak unggahke ning kayangan. Ben Semar ngrasake dadi dewaning para dewa, sing dadi Semar kae mung ngrasake dadi Semar. Wah ngono, anu iya, anu nggih. Weh lah dalah, lah iki mau ki sing ngakon nganggo tumbal getiwerku dolo iki sapa? Ngacung.
Lah kok isa-isane nglakoni, mangane tangan kula sing ngajar Semar. Lho ora mentolo wong wujude Semar. Ora ketang jero ini kudu Semar. Ben diajar ndoro werku doro. Kaengku nek nganti kena apa-apa piye? Mboten mungkin iki niku dewa sing dadi. Ora apa-apa, diantem wae mung lara dila mari, lara dila mari. Nek nganti disudet kuku Pancanaka. Lho, apa mlendring? Kok apa mlendring kok disudet? Ora bakal terdas. Pun tak sampean pitados kali kula ning rata awat-awat tindak geger kanane Bagong. Coitan untuk sih lo, sedalan-dalan aku buat joto sih, sedalan-dalan aku tetap boy karena baby. Orang duduk pak, kayak ini Semar nanti, tekan nanti wae tak joto sih, pak di. Aku cubrio karo kowe, kowe melu tadi kongkonane si Wong Astino supaya yang bondo karo Semar. Ora, aku irang apa? Sopo. Untuk sih lo coitan, aku kiwang tua. Sopo apa? Edan, Antasena kaya wong kranjingan ngantemi wong tuane sampe naik dhewe. Lha kok dadi aku sing dituduh kaya ngene iki piye kanane? Wah, iki menungsane keparat kowe. Semar. Semar. Kuli. Kula kok kuli. Kuli sinuwun. Kowe iki piye? Takonmu gane kaya kena melatekan negara Ngamarta ta pelwates negara Ngamarta piye? Kowe ngapusi Baladewa ya? Kowe ngapusi Baladewa? Nganti aku diajar karo Antasena, digawe pengiram-iram aku diwirang-wirang karo Antasena. Mergo aku ngboti karo kowe, jarene ki munggah nang kayangan bakal gugat karo Baladewa. Lah kok klitian nang kene kowe iki janjane iso ditata apa ora kowe? Baladewa, Baladewa. Wah, ngopo melu ngajar Semar. Menungso ra tatanan manung maring jajalan ati iblis. Wong tuwa ora iso dicekeli gunemane. Jare kowe iki tekan kayangan. Kowe mau titip karo kedepul karo aku lha kok dadi kowe tekan nang Gorong Amarta. Kowe ngapusi karo aku. Mboten sinuwun. Werkudara ngopo Semar to ajar? Wah, arep bangun desa kok dadak nganggo tumbal gedhe Werkudara. Tegese Semar wis tegel karo aku. Tinimbang aku ditegeli karo Semar, Semar tak tegeli. Ayo, bener kuwi. Pengawan Solo. Wah. Kulo wektu dina iki aku ora trimo. Aku ya ora trimo. Nganti kanane kaya ngene aku ora trimo. Kowe kudu tanggung jawab Semar. Aku diwirang-wirang karo Antasena. Wah, ayo kage. Dadene tumbal Werkudara ning jagalan kaya sapi. Iki piye lakone?
Baladewa. Iya, wonten dawuh ulun. Ulun ingkang prapta. Lho. Lho pulung kok ngasta. Utawi nganti dateng Kakang Semar. Iya iki pancen Semar ingkang sejati. Ingkang nalika semana ulun dawuh supaya ngrasakake dadi dewaning para dewa ora ketang amung telung kedheping paningal. Sabab Semar ingkang ora luput, Semar ingkang ora kleru dijongko patine. Dining manik moyo ingin tansah duwi rasa gedhing keburu sengit kelawan Semar. Mula tumuli manik moyo tak sebdo dadi wujuding Semar diman nglakoni urip kaya dene Semar dadi wong poporiman, wong kang ora duwe sarta wong kang kekurangan ning jagat. Manik moyo kulunten dawuh pukulun piye apa kita betah urip kaya Semar? Inggih pukulun, kula nyuwun mangapunten ingkang sak kalangkung kathah. Kita nyuwun pangapura kelawan kadang kita ya kuwi sis moyo kanthi kita nyuwun pangapura ingkang kanthi tulus sayekti kita bakal mbabar sejati ning wujud ingkang sejati. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten sepinten kalepatan kula diagung pangaksami kula mboten badhe gendhak sikara duwen badhe mboten jongko dateng kapitunanipun Kakang Ismaya wiwit dinten menika ngantos saterusipun Kakang Ismaya aku ki mesti menehi pangapura karo wong sing rumangsa salah kok manik moyo. Kita wis ngrumangsani luput guru. Inggih ukulun kula sampun ngrumaosi lepat kanthi kaya mengkono jangkungan sedianing si Ismaya ya kadang kita jangkungan sedianing Semar Badranaya nggone bakal mbangun desa muga dadi pancatan tentreming jagat sawigung. Iye kula badhe tansah ngulataken gegayanipun Kakang Ismaya pukulun. Kok dadi lakone kok ting kremit ora karu-karuan. Wah. Depol kula sida njaluk tumbal aku apa ora? Sing nyuwun rak Semar nika wau nek kula ora njaluk tumbal napa-napa. Kowe ngerti sopan ora? Piyayi-piyayi lungguh dhuwur. Tak ajar we. Cah picak mripate. Weh. Iki Bathara Guru to? Eh. Wah, Semar tenan iki ambune jengkol. Weh, dan anak wis malih to, Pak? Wis. Iki lho ya kaya ngene pancatan nggonku bakal kasembadan sediaku. Bathara Guru wis bali eneng kayangan Bagong. Wah, wis jan urang tutuk le ngajar. Bagong edan. Aku ngajar Bathara Guru. Syukur kowe dosa nyemplung neraka kowe. Wani ngajar dewa cemplung neraka. Kowe sing gawe-gawe. Mboten. Mboten kula ning panjenengan mboten dingotenke ndak malah mengke Bathara Guru niku mboten jerah utawa mboten kapok. Wah, lho, kakek nang kene kene kae. Kakene Semar jajar mbangun desa kok malah nang kene. Weh, saiki kuwi saiki iki delon kuwi. Kuwi didelokke kuwi senengane luput ki wong gerang, luput ki wong tuwa saiki sawangen. Iya, Dik, aku salah. Dade. Sawane kala. Aku nyuwun ngapura. Ngopo Antasena? Pak Dik tak jotosi. Mergane tak kira nek ngerangket kakene Semar. Turun dalan tak antemi tak taboki nganti gila. Wah, caedan. Wah, sesuk meneh ora waton. Ya nyuwun ngapura Pak, ora ngerti kok. Kuwi anakmu ngono ora tau diulangi ngono lho. Anake wong kau, anake wong dosa. Anake wong wutuh apa anane?
Pakde ne diajar aku ki ratu e. Turut dalan dijongkong-jongkongke. Nyun ngapura. Ngapura nyun ngapura. Nyun ngapura, Pak. Wonge trimo ora. Sapa? Sing ndok jotosi. Trimo, ora trimo gajulane. Iki sing gerang rak malah wah, Werkudara iki malah nutur karo anake sing rapik to. Ora prayoga kaya ngono kuwi. Kakang Semar, kula Yai Darmo Aji nanjake Kakang Semar nggone ora sowan. Merga kula pengin bangun desa. Lho, pengin bangun desa nggih. Pengin bangun katentreman, pengin bangun karukunan wonten ing Karang Kadempel. Ula Taala. Yen ngono kuwi apik kuwi becik. Nek pancen gayane kula becik apik nggih. Awi mboten ketang namung sedhela lenggah teng Karang Kadempel. Men muwi sengkut gumreguting para kawula nggone gesang tentrem wonten ing Karang Kadempel. Werkudara kanan Resi Anaka Prabu Suwami wonten Karang Kadempel. Yo, ayo Semar tak jangkung apa gegayuhanmu Semar. Werkudara, jaluk Semar arep mbok nggo ngopo? Ah, pateni Kang Ngastina. Wah. Dangi Jakarta mungup-mungup sapucak ing wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya megolan gunung-gunung sedaya won paripurna kula wis disengkuyung anginipun badhe miwiti mbangun desa. Yo Semar. Mugi-mugi nir ing sambikala mboten langgang setunggal menapa. Gandheng niki prabote ajeng terus dibablas keteng papan sing tebe mula nyuwun mapunten nek sak menika kedah kula bubaraken Ndara. Yo. Mugi-mugi sami lujeng ning sambi kula samudayanipun kula nggih tentrem ayem mboten manggal setunggal menapa.